bisa nembang. Nggih. Nah, engko diaturi. Nggih. Nggih, sik iki tak ngaturi anu Pak Tri ngersaki kutut manggung mau diaturke sik. Kutut manggung. Nggih, monggo Mbak Rus lenggah. Ayo. Monggo ngene. Ayo Mas Bagong, iki ngematke kutut manggung. Kutut manggung. Dering buru siati. Ya. Engko Mbak Rus. Masuk Mason. Rong manom mikir tasih to. Wah, ha iya no mesti no ya. Kok nek kumpul ngun ngono. Iya. Tenan iki biyen ya. Mas Bagong. Nggih. Rene sik to. Oke. Oke ya. Apa ngono ngantek lungguh terus lho. Wis mulane ngadeg sik. Nggih, nggih. Mangga. Yo, panjenengane semangat ngono Bapak ya. Nggih, semangat Mas. Remen, no. Pak iki remenane mau semangat. Anu nek ora glondor ora ngatikane ngoten. Nggih. Moga Pak Rus, moga. Ayo. Mas Bagong. Nggih. Rene to, rembugan iki ya sing ngono kok. Pripun? Piye suarane Mbak Rus elok to? Sae, hebat. Sing utuh. Nggih. Awong senior ya iso ngerti. Nggih. Ngopeni swara iki kepiye? Laras, nggih. Heeh. Nggih, jak dolan ngoten niku malih. Apa hubungane jak dolan? Lah ngopeni swara ya jak dolan. Oh iya. Enggak, Pak. Kok. Koseta, wong sing nembange rung unjuk kok mung meneng iki. Lah nembang karo unjuk ya keselak. Lah iya, mulane ya. Keselak isih. Alah, alah. Wis. Ning pla. Alah kere-kere. Oh, ngono kuwi ora iso sembarangan. Heeh. Terus mudi Bapak semantene Mbak Rus atase. Asih popok. Nah nggih. Nek basa jengkane direng enten sing anu saged nyameni ali Mbak Rus. Nggih. Swara ape akeh ning luwese niku lho. Sing angel. Niku dereng Ponorogo sing gegerke pondok nggih ngabar ewon muni sareng ngene Mbak Rus Rosiati jos ewon dadi bareng kaya di monggo sareng-sareng Rosiati jos ngoten monggo apa muni apa kok Mbak Rosiati jos ngoten monggo harus meri sapa kok Rosiati kok harus pentil Rosiati jos ngono. Oh, oh ya kami seron-rolen kok ya. Kami sosolen kok seron-rolen iki bos ngerti.
Nek dereng nembang kudu panggung do urung lunga. Nggih, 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 Rama. Niku riyen kula nekseni. Nek sepriki nyatane ya sih. Alhamdulillah. Jos. Lah niki contone dalu niki kutut manggung blas mboten enten sik kundur niki nggih. Lah nggih. Monggo Pak Rus. Anggung Aino, ah singkok ini. Mana? Mas Badar. Pak legender, legender. Kayak gudir. Gelender, gelender ya apa ni? Gudir ya jelly. Noi. Hati. Ya. Wiwit manggung. Ora ketek kong. Kempul ngon. Kong. Pindho ngon. Ora ketek kong. Ping telu ngon. Bapak nyuwun. Mleh Pak Rus. Aja aja gah ngono lho. Iki dudu bintang tamu sing ngabani. Yo ping 5 kudu 5. Kang. Ping 5 ngon. Langsung jumenglung. Mangon malih ngono biyen ngono kuwi. Ngono kuwi sing nonton yo tekan tenan iki Mas. Apa mangun-mangun niku maling tenan to ayo. Wong kuwi sepelan kene kok ditekokke. Masor. Dise jane gendene Pak Dalpati yo ora luwes ya. Nggih. Kempul Dalmadi lho. Selalu ora mangun. Are diwalik ora penak. Kul dal dal kul wis ora penak ngene. Kuwi pancen wis dawane kuwi kok. Kul dal. Eh Mas Bagong, mung perkara bapak anu gojekan nggih. Walah kire-kire ngono Mas. Nggih. Sampeyan percaya kena ora ya ora apa-apa. Lah kok ana surat teko ten daleme bapak. Layane kok surasane muring-muring. Panjenengan apa nyepeleke kire, ya dikira nyepeleke. Wah, jan wis pun biyen iki werna-werna karo Mas aku. Sem kire iki suruh Jawa Timur kire, kire kuwi dadi apalan. Ngasto ning Kendal ya ngono Mas. Bolo diwa ngamuk ngajar buta punuk. Pak Arin wajar buta ngono hebat iki to. Buta candak sabetke bolo itu sampluk uncalke tekan penonton. Lah kok penonton alhamdulillah itu barokah. Ora gap, ora balik. Butane go minggat iki. Mulih. Go mulih. Aku lho mboten nyuwun kok diparingi kok jare ngono kuwi. Oh ya wis ya wis nggih. Nggih tunggale niku aku. Apa? Anu mangun maling ngene wae. Mula ora protes wong ya tenan. Woi, oh, sablo duduk gong yo. Maka Pak Rus. Buat. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Liceng, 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 liceng. Wilujeng kok, wilujeng kok. Bro, iki setelane ngono kok main. Wilujeng, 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 wilujeng. Ngono kuwi dhisik glondor rung lair. Derek tese pucuk pring. Sik nang pucuk pelem. Nggih. Mangga. Mangga, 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 mangga. Oh.
Wilujeng, wilujeng, rawuhipun Pak Tri. Widih, Pak Tri. Iya, biyen pas ngene iki lho, Mas. Anu, ora mitra kami. Motor itu mau bueng. Lah napa? Enek penonton ngematke iki natap gong sak kayange. Nang Sukarjo iki. Gue ngerti-ngerti geblak lah, mau dueng. Oh, saking lagi ngemat kayak gitu, bablas nih. Panten anu ki bido-bido kok. Nggak ya. Kui mau sing dibalang wayang terus gue mulai. Dan yang ya neng lo, sing kebalang wayang terus kelengger sanggon. Siapa? Aku. Iya. Amar kayak. Lam ya. Kui ini terus mancur. Oh, sudah tuh kayak capek. Neng Klaten kan kok. Niku enten tunggali Mas Bagong. Wayangan 50 dalang teng alun-alun. Lor. Semayang Mas Mulyanto almarhum. Monggo buta buta puno sikutan kali Gatotkaca. Nggih. Lha diuncak iki kena sawatke antupe kena penonton teng sing teng kiwa kotan. Nang isor mripat Mas. Nggih. Sami kula ngeten mriki niki kok. Bareng isono ten kemlawan ten tenggen kula anu mboleki kula. Lho. Minta ganti rugi. Minta ganti rugi ini mata saya kena. Lah saya ngucali itu aku kok. Numpak becak iki muring-muringe Mas. Wah, aku ndemen kok ora njaluk ganti rugi. Lah sing rugi apane? Ora ana sing dirugekke kok. Dalang sing diapali Manom Suroto liyane tanggung jawab. Mriki enten malih wong jenenge Sugeng. Biar rak naik kutut manggung rak si Sugeng, Sukarjo Sugeng nun, pikiran nyelok dek. Kui bung suwe baru sih. Kui kacane pujo, gaya ni nirok kaya anu kaya manuk tuh. Ya, maka Pak Rus. Lalu Mas Bagong. Nggih. Ngene. Ngene nek kewajiban ngene iki. Ngene. Iki ana gawean. Pripun? Gaweane ngrungokke Mbak Rus ya bareng karo aku. Iya, Pak. Ngomben, Pak. Ngomben dhisik. Sing ngombene sinten, Mas? Nggih, panjenengan mawon sing ngombene kok ya. Mboten Mbak Fahmi. Oh, Fahmi. Nggih, Fahmi gen anu. Anu man Mbak Dita genrene ngombeni Bagong. Ning sing nembang tetep panjenengan. Ya. Aku dipadake sapi ya. Kutut diglonggong. Ya kene Mbak Dita iki iki anu ben. Iki wis ngapet nguyuh kok diglonggong. Mulane wong sing tertib. Oh, mecara melu-melu we. Sopo-sopo tak seneni to, Mas. Lah iki gawa sampot ngene iki. Dendam yo dendam ning ra ngene iki carane. Ngopo kowe iki perhitungan apa wae nyo iki? Ayo, maka Pak Rus. Omben. Omben. Ben omben. Ben omben. Ben omben. Ben omben. Ah, mbok ra iki terus lah ngombene. Ben omben. Kita kalau ben nek mbah Anom mboten dangu ngene. Pun ping loro ping telu tok wis. Oh iki alon-alon kok ya.
Omben. Omben. Ayo trites kono yo. Kowe ngombene karo tak bukake ngono gek ngisor. Dedita. Nang ndisi aku ora jelas kok porong kok ya. Oh, tenan niku biyen wae mah. Galon biyen. Niki nggih wonten porong, Pak. Iya. Iya. Ata omben. Piyai sepuh mboten sah melu-melu nggih. Mangene kula wales nguyu. Omben. Omben. Omben omben. Wek nyong, wek nyong. Nah, wek. Omben. Omben. Nah, ana. Nah, ya. Putri siap. Dalang mau sengkuni yang gitu. Arti bopakan bu roti saya nih bu uncal kiri nih kape. Wong urip wis digoleki sandang karo pangan. Sandang karo sandangan wis nggo. Lah ning nek wis iki suwan-suwani wong membutuhkan disi. Ning nek wis cukup lah ya ora perlu berlebihan to jane iki. Lah wis mangan. Tanganmu iso urung mau. Wong resikan to ya. Arep resikan e. Coba saling nyoba Mbak Rizky. Mbak Rizky, makani. Nirwake, ayo. Awah. Riz, manuin medup rono kok ngerti Rizky. Pakan. Iya Mbak Rizky. Pakan. Dan pakan. Mau jajak makan bakso aku. Pakan. Pakan. Apa? Apa? Eh, manggungnya kan gandang mangan lombok ini. Gandang piye? Ngawur ya. Pakan, pakan. Kan, pakan. Pakan pakan, ya. Pakan ono. Mas Bagong, malah melet ngece ya tak tahu apa lo. Piroti ini rumpol lo kok dikira ngece. Iya Mbak Rizky. Ganti apa tak? Iki apa jatahe? Wis ora apa-apane. Ora bar pakan wis ya? Wis rampung kok? Wis. Wah, terus tak kon ganti. Ganti apa? Udut. Ora kan merokok udut. Kutut kok udut. Kau ya kutut milenial kok, Mas. Udut. Pas pas. Ana udut. Papa udut ngono jan. Kowe kaya roro mendut mudut di aku. Iya. Ya Mbak Rizky terus. Happy suara nano. Happy.
Lagi, ayo, balungan. Kaya wong pinter yen namang rumangsa bener silaturahmi yen bajang kuwi dalang kakang nalar itu akeh kang padha dosa sajangan de kaya kang gusti jaga katanya kasarga kare wes ana tangan yen tanpa mesti lupa kadung terus bane mulus mong mong emane apa tepuk tangan kayak Mbak Rus kali Mbak Rizky ya. Suarane podo ngono ne. Pun ngantune tungan. Wah, nggih. Matur nuwun. Wah, Mbak Rus ya isih hebat. Mbak Rizky ya calon hebat iki. Heeh. Nggih. Tetep awet anu teng abdi ya Mbak Rizky. Amin. Iki dhewe meneh ya cuti. Heeh. Wis. Ari ngenteni. Heeh. Nek yo ora apa-apa. Bar iki suci genti ya ta. Ngono ha. Ayo meteng giliran. Sikit pancen ampuh, Mang. Wah, yo. Giler jas. Ayo Garuda Sempati yo. Gak rezeki to. Nek kenging racun ngono.